ketepang kalih panjenengan. Aku Joko Sasmito. Aduh saka Roban Siluman. Sopo kowe? Aku Rokaya. Cih lumayan. Kok isih lumayan ayu kuwi lho pripun? Mergo kowe iki wadon. Lho, mestine wong wadon iku lak nggih ayu. Lah nek ngono ora kleru to pangucapku. Nggih mboten. Lah kok kaget. Nek kersane panjenengan menika wonten napa? Pancen adoh saka Roban Siluman. Tenane aku goleki menungso sing jenenge Saridin. Opo kowe ngerti, opo kowe waluh, opo kowe kenal Ti Rokayati? Nek kula niku nggih wanu kalian Kakang Saridin. Lah kok Kakang iki ketemu pirang perkara, kowe ana sambungan opo lawan Saridin kae? Lah kok kuwi bojone? Hai, Ampun dater-dater. kowe kuwi bojone Saridin. Nggih. Lho kok sik sampean kuwi banjur ngertos menawi kula menika bojone Kakang Saridin kok jenengan gujem. Mergo aku seneng Ti Rokayati. Seneng. Nek ngono wis nyedaki aku arep ketemu lawan Saridin ya bojomu. Saiki nyang ndi Saridin? Ngaten sih. Wong kula niki nggih badhe ngupadi kalian bojo kula Kakang Saridin. Kula niki rak dangu mboten nate cedhak. Kula kalian putra kula kangen atus kula kepingin tumuju ana ing desa Miyono wonten ing Pati. Lho ora ngono kowe iki jare bojo kok ora tau wawon karo bojomu iki karepmu piye? Ya iki kula niki nggih gumun. Kok malah goleki bojomu Saridin? Apa ning piyono Saridin iki mau lunga merantau apa piye? Nggih ngoten menawi. Kok panjenengan niku Rokayati. Apa bener sekabehing pangucapku? Yen to kowe iki bojone Saridin tenan? nggih. Saestu. Tenan? Nggih. Lha jenenge kenapa to? Jenengan niku kok sampeyan niku kok mboten pitados. Saiki ngene. Napa? Pancen kabeh iki mau aku golek Saridin. Kalamun aku wis ketemu lawan Saridin. Ajeng ana. Saridin arep tak pateni. Nggih. Lha kok panjenengan ajeng mateni kalian bojo kula Kakang Saridin? Lah dosa lupute Kakang Saridin menika napa kalih panjenengan? Bojomu Saridin ora nggih dosa perkara. Lah lho mboten. Salahe bojomu Saridin kae Nggih. kok duwe bojo Rokayati sing ayune kaya dening kowe. Lho. Sampeyan kuwi kok aneh. Aneh piye? Lho ya mboten napa-napa. Lah wong dene bojo ayu meniku anugrah tak kandhani. Mula kuwi aku dadi meri sakjroning batin. Sampeyan aja meri. Lah wong jagat iki ya digelar rombo. Wong wadon kuwi ora mung aku, akeh wong wadon sing ayu. Dahe porasane bojone Saridin. Lah iku rasane panjenengan ngajilan napa? Pancen tak gawe dadakan. Iki dilo tak candhet luwih dhisik anggonku golek Saridin. Mergo aku ketemu lawan kowe bojone Saridin, aku tak njaluk sedelo. Jaluk napa? Ladeni kaya dene kowe ngladeni Saridin. Sampeyan niku ampun jalan. Aku ora Lah kok kula ngendang ladeni sampeyan niku nemu pirang perkara. Lah wong ketemu nek sepindhah kok kula kendang ladeni kalian sampeyan. pancen tak sengaja ing mengkone kalamun kowe ora ngladeni aku. Nganti kowe tak go manungsa. Urung lan urung kowe mesti wasdul lawan bojone Saridin. Dalam pangan gonku mateni lawan Saridin.
gegete sithik, Cik. Apa? Tak gegete sithik. Aduh. Piye? Gelem. Ora sudi. Gemek ora dah adu kaya perawan semengi tae. Aku wis suwe ora ana cedhak kelawan bojomu Kakang Saridin. Kowe kuwi Iya, udah karo wis ana 17 taun. mateni wong iki dak. Dadine ya kaya perawan meneh. Iki dak angel nek ora diombeni jamu sari bekar iki. Lho. Alesnyona kalso. Aja kurang ajar wis. Iki lho. Jane sing lupa kuwi bojoku kuwi ngopo kok ngembet kelawan aku ora ngerti. Urusane kuwi kelawan garwaku bojoku Kakang Saridin. Lah kok aku katok-ketok kuwi lho. Ora ketang kowe iki bojone Saridin. Babar pisan kowe ora darbe luput. Kowe ora salah, kowe ora kleru. Nanging adoh saka roban siluman nganti aku golek Saridin. Iki ora mung Saridin tok sing kepengin tak pateni. Banjur Sak bojone umpama Saridin iki wong wadon sing duweni bojo kuwi kudu leladilan wong lanang liya. ngono. Ya aku ya ora gelem. Kowe pugo. Aku pugo. Ora gelem. Ora. Aja luput ki aku nek aku tumindak aja karo. Gelem ora? Cah, wong pupuk rembulan wis wani nempiling lawan aku. Sopo? Mergo kowe kurang ajar. Aku Momok Hasanaji. Bali sapa? Aku Joko Sasmita. Joko Sasmita. Tak sawang saka kaduan yen to kowe arep mrawasa karo wadon iki. Ana sambungane apa kowe lawan wong wadon kuwi? Kae wong tua. Hei! Nek ngono kowe kalebu anake Saridin. Kowe turune Saridin Momok. Pancen ra kleru aku anake Bapak Saridin. Yen aku anake Bapak Saridin klar ngopo? Yen ngono, rumangsa seneng jroning batinku. Aku ra kangelan golek Saridin lan sak turun-turune. Iki dina kowe ana nyang pengarepanku. Mula iki dina turune Saridin bakal tak tumpes kelor, bakal tak pateni. Kowe kena mateni karo aku waton bisa. Yen ora bisa kowe bal mati saka tanganku. Jajaran tayo waduh sak jangka.
Yen to pancen kaya ngono ayo, aku tak kepen ngerti duweni kabisan apa kowe. Ayo maju paten ora. Joko Sasmita. Dadi kuwe to. Lah wong rupane wae megilani kaya wujude kaya Layak to Aja nyawang rupane, ning rasane enak tenan. Rupamu wae kaya ngono lho. Anak turun Saridin tak tumpes tapis tanpa tilas mergo aku ora nrimake sesembahanku leluhur yang dayang lulupe dipateni Saridin. dadi kok perkara kowe kepengin mateni kelawan bojoku. Iki kang aran dendamku Sumat. Wong-wong saka kraton. Jarepane kowe gelem manut apa tak pateni. Najan to kawujudanmu kang gegirisi kaya ngono, nanging aku ora wedi ngadepi karo dapuranmu. Ora wedi. Iya. Mateni karo Bapak Saridin. Lah musuh karo gombal lama Ya aku kegumun karo bapakmu. Bapakmu Saridin. Lho kowe iki lho tinggalane gombal amone kok sektine karo Pancen Bapak Saridin iki lucu. aja. Lah gombal bolong-bolong ya Wong tenan. iki dapurane kok ya bisa. Mila saking menika kan. Nggih. Boten sisa kasuan monggo tumuju wonten telatah. Kok kaya menawa ya.